Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, hari ini Garuda Mas kirim ke Bojonegoro ini. Ya, kirim ke Bojonegoro ini. Semoga selamat sampai tujuan. Ora apa-apa wis rada jengat titik. Ndak sedeng wis bensin. Bensin paling teko kene lho. Oke nih. Iki 3 meter swidak iki. Bensin 4 meter kok. Iya. Iki biasane lawange mengo ana anu ngono lho. Tek nur kae sedeng ya? Lah yo, blung wae nur. Oke, yo. Yo, istana nih. Yo. Golek no kayu, kayu. Blabak. Golek blabak apa pengin? Ana kayu ngene ra apa-apa ganjel tok nggih. Ngadeg ngono, loro. Iki Pak Jenang tali. Tak talenane, Dek. Tapi coran mepeduk iki wis sendangan jenenge. Circle pas iki. Ora sedeng ya. Lek long sedeng, lek long. Gue lek circle kondang iki. Sok nang Pasuruan iki.